Enggak. Jangan tuku dhewe kono tak anteni kene ya. Pesena dhewe. Ben petung dhewe rek. Mie goreng ya, Mbak. Biasa nih. Karo esin. Ini bayar dhewe lho tuh. Bayar dhewe iki lek ora bayar natu tinggal kene iki. Oh, piye? Mau bayari dhewe iki? Heeh. Oh, weh. Jajan mau bayar piro? 18.500. Jajan mau bayar piro, Mbak? Mau bayar 2.000 ki oleh apa to tuh? Ya kuwi, sing kuwi. Kan bayar dhewe. Ya ngono sare anak tuku-tuku dhewe. Tuku apa iki? Nendi? Iya, makasih. Lebokne tas. BTW ini masih nunggu ya. Sinteni sik. Ya, duduk dulu. Njuk ripna tuh. Lah sadu sih lambine salendang adus sik. Terus nanti tak ceceng. Kapan? Mang. Lah mang saiki sore kok. Ya wis lah aku tak tinggal metu bar iki. Aku lek tak kongkon ben ampri resik ngono ki lek tak omongi ra kenek. Aku tak Langsung ke sana, Kos. penyandi udan koyo ngene ya. Tahun barune ya. Dang, mandi dang. Dang mandi. Dang mandi. Dang mandi manut karo Mas Tapo. Aku timbang bengok-bengok lho kok, lek bengok-bengok suarane kaya apa ngono ya, kok geger. Wis, sikek ning kono endang mandi sik. Manut kotange salin. Anune salin kabeh. Katok kotange salin. Mikir apa jane? Sampai goreng walet. Wis warek to. Aku roh mengke tukokne mie goreng Mas Riko. Dang. Gelem mandi apa iki? Kamas anu. Ya tak metu lah aku. Nanti ya anu. Lah iya aku tak metu lah nunggu ora kena tandani. Dang. Rek, gelem adus sak semayani kok ditukokne mie goreng. Ya, sandale salin. Mah aku lagi sandal kuwi. Sandale dhewe ndi? Dan Jiko, cepet, Mas Jiko sak kerja. Yo, mbak ini ya. Dang. Yo. Atem. Sik yo golekne pangan ki. Pokoke manut demongi penak no, ya penak. Rungo. Nanti ki. Sik udane terus tuh. Tetep sik. Yes. Pintu nih. Bene. Tahunnya sore. Ini kipasan deluke. Endi lak tuku? Hah? Apa? Ogah. Mangan. Ya. Kowe mangan.
Krungu. Kira, wah, lah kok udan. Udan itu nggak mobil. Ini Pak apa iki? Tiket. Pak tiket. Oh mau. Tuku apa? Tapi malah enak. Tuku Kentucky apa mie? Kaki. Eh? Nanti lah tuku. Nanti. Nanti. Orang, ya seperti ini ngomong. Kita ngomong dulu ya. Jajasnya no, tepuk tangan pora iki. Mau tak semayani rek, tau kon adus, yo gebel tablet mangan aku ngono. Beradus kayak setengah jam hari. Ambil karep yang ngono kuwi. Ambil karep. Rong iki. Teko. Apa tuku apa iki mie goreng apa anu? Apa awalnya nggak? Tapi aku awalnya nggak. Tuku apa mie goreng apa? Es. Apa Kentucky mie goreng? Eh? Goreng gak ada. Mie goreng. Ya. Lah Sik, tak buka nih mari kita tuku dhewe ya. lah. Sik, tak buka nih. Ya boleh ada gak awal ngapain? Ya Allah Aladin. Yum, Cuk. Cepet saudan lah. Orang tuku dhewe. Enggak. Enggak tuku dhewe kono tak ndeni kene ya. Pasena dhewe. Ben petong dhewe rek. Mie goreng ya, Mbak. Biasa nih. Karo esin. Ini bayar dhewe lho tuh. Bayar dhewe iki lek ora bayar natu tinggal kene iki. Oh, piye? Mbok bayari dhewe iki. Oh, weh. Gajah mau bayi piro? 18.500. Gajah mau bayi piro, Mbak? Mau bayi 2.000 ki oleh apa to tuh? Ya kuwi, ini kuwi. Kan bayar dhewe. Lha ngono sare anak tuku-tuku dhewe. Tuku apa iki? Nendi? Iya, makasih. Lebokne tas. Detailnya masih nunggu ya. Bintani sik. Ya,